السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Para habaib, para masyaikh, terutama Al-Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Saqaf yang baru menyampaikan mau'izah yang sangat kami muliakan, juga para habaib lain, pengasuh pesantren Miftahul Midad Roma Ki Haji As'adul Umam Anas, mugi-mugi dipun paringi umur ingkang dawa, dipun paringi sehat, gampil anggene pun ngurusi pesantrene, manfaat lan barokah ilmune pun. Amin ya rabbal alamin. Para masyayikh, para kiai, hadirin rahimakumullah, nyambung ingkang dipun dawuhaken kalian Habib Taufik, kula nambahi sekedhik para rawuh tiyang kuno niki kasil anggene pun didik putra-putrane. Sebagai kiai berhasil, Mbah Yai Hamid sedaya santrine sae, Mbah Yai Nawawi Sidogiri sedaya santrine sae, semua jadi. Menawi teng mriki Mbah Kiai Anas Abdul Halim santri-santrine nggih sami dados. Menawi teng kulonan Mojosari Nganjuk Mbah Zainuddin, semua santrinya sampai yang nakal-nakal pun ketika mondok nakal niki wangsul dadi kiai. Menawi teng Malang Yai Said Ketapang, sak niki pondok-pondok Malangnya hampir semua alumni Yai Said Ketapang. Nah niki sing sumber Malang PPAI. Nopo rahasiane para rawuh? Kula tangklet, kebetulan bapak kula nggih alumni Mbah Zainuddin Mojosari Nganjuk. Mriki insyaallah sami teng pundi-pundi sami. Kiai sing niki mengke kedah ditiru tiyang sepuh didik putrane. Kiai-kiai niku sukses berhasil murid sae-sae akhlake sae. Sebab kiai niku napa sabare nemen para rawuh. Contoh sabar nyuwun sewu. Yai Zainuddin Mojosari niku enten lari santri rotok nakal, jagone niku dibeleh. Jagone dibeleh santri terus dimasak. Lajeng guse niki kali santri dijaman, "Gus-gus, mangane wae pitik." Ya Gus nek urun mau. Bareng pentelas sepurane Gus niku jagone Abah sampean. Wong niku wis kadung Rama Yai mboten nesu blas. Muga-muga dadi manfaat, dadi barokah. Muga-muga manfaat, dadi barokah. Jadi pitik jagone dicolong santri nang. Muring-muring titik mboten. Ikhlas 100%. Malah ditunggak nih muka-muka dari barokah tak halal nih. Nanti malih kira si bapak kulo kelopone degani dirontoki kali santri kangkang sing akeh pisan kabeh gak apa-apa ikhlas aku. Ya Mas Duki Mahfud Malang niku nggih murite ya Mahrus Ali. Nanti cerita ya Mahrus Ali ini numpak sepur jamin ini hilang di copetian mungkin melampah-melampah teng gerbong sepur maju mundur kali pengumuman
Sopo-sopo sing nyopet jamku tak halane. Sopo-sopo sing nyopet jamku tak halane, aku ikhlas ridho mlaku. Ini tiang kuno ini teng murid, teng santri, teng umat ini mboten enten ngamuke. Mboten wonten nesune. Nah, niku salah satu faktor kenging menapa wong kuno niku lek didik santri kok dadi. Rahmah lil murid. Andua ini rasa welas, kasih sayang, cinta tenggene murid. Teng murid ini lek mbelani temenanan para rawuh. Inti pendidikan teng Islam niku nggih rahmatan lil murid, rahmatan lit tilmid, rahmatan lil walati wal binti. Welas, cinta, sayang, tulus tengene murid, tengene putra. Niku akhirnya berhasil. Guru ngalah untuk murid. Akhirnya murid nggih berhasil. Tengene Al-Qur'an utawi teng donga, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghir. Wonten kalimat warhamhuma kama rabbayani saghir. Ya Allah, panjenengan paringi rahmat kawelasan tiang sepuh kula niku. Kados dene tiang sepuh niku ugi maringi rahmat kawelasan dhateng kula pas didik kula tasih alit rumiyin. Ada kata-kata rabbayani tarbiyah pendidikan, terus ada kata warhamhuma. Antara rahmah, welas, kasih sayang, tulus kali pendidikan itu enggak boleh dipisah. Menawi pendidikan pun buat enten rasa kasih sayang teng murid, gara-gara telat bayar pecat, SPP telat usir. Jadi pola hubungannya pun buat kasih sayang antara murid kali guru, tapi pola hubungannya pola hubungan transaksional, komersial. Ibaratnya masuk apa enggak bayar tiket usir, masuk sekolah tiket durung dibayar nggih diusir. Lek ngoten niku biasae nggih mboten kasil. Mengke murite akhlake nggih rusak. Teng guru mboten menghormatinya. Teng ustad mboten menghormati sebab murid merasa saya sudah bayar selesai. Amat ya sudah. Kados mahasiswa teng kampus mosok teng dosen menghormati. Mosok teng guru menghormati. Mboten. Karena teng kampus niku kasih sayangnya kirang berorau. Dan hukum aturan ditegakkan begitu ketat, enggak bayar SPP. Lari-lari mahasiswa nganggap aku wis bayar, hak harus dipenuhi. Aku wis tamat, ijazah tak gawa, wis. Suatu saat mahasiswa niku pangkate cepet-cepet dadi wali kota. Dosen ini sik tetep mulang teng kampus ini. Nah, ketika si mahasiswa ini dadi wali kota kunjungan teng kampus, dia minta dihormati sebegitu rupa, termasuk dosennya pun harus duduk menghormati si wali kota ini. Kenging napa? Nggih pancen biyen pas didik niku rahmat kawelasane nggih mboten enten. Sehingga timbal baliknya si mantan murid ini nggih mboten welas, mboten hormat, mboten takzim tengene guru. Nah, mbok menawa pendidikan sing tasik wonten rahmah niku tinggal teng pesantren para orang. Atau pendidikan lain sing koyok pesantren, dinia, TPQ, terus sorokan Quran teng omah-omah niku biasane pun tasik wonten rahmat kawelasan. Tonggo-tonggo diladeni sorokane bayar sak karepmu, gak bayar yo sakarepmu. Menawi teng sekolah-sekolah formal biasane pun mboten patek wonten. Kaku-kakuan, mentolo-mentoloan, aturan ditegakkan gak memenuhi. Niki nomor setunggal, monggo dipun balekaken teng putra, teng murid niki benar-benar full kasih sayang. Hadirin rahimakumullah. Kasih sayang ngeten niku sakniki didamel pastor. Seminari itu lek teng mriki jenenge pesantren. Seminari itu lembaga pendidikan Kristen atau Katolik untuk mencetak pastor.
untuk mencetak pendeta. Dan seminar ini para rawuh hampir 100% muridnya jadi pendeta. Artinya sukses menghantarkan murid menjadi pendeta. Sementara pesantren ini dua santri 300, mungkin sing iso dadi ustaz utawa kiai guru mesti 200. Lamun pesantren muridnya 300, 200 dadi kiai, rame kiai Indonesia. Separuh mawon kadang mboten enten. Dua murid 1000 sing dadi kiai 500 angel niku. Dua santri 3000 sing dadi kiai 1000 niku mawon angel. 30%, 40% yang angel pesantren. Padahal lek ni seminari badane tiang Kristen. Niku hampir semua muridnya akhirnya menjadi pendeta. Nopo, di sana ada yang itu dulu adanya di pesantren. Nah sekarang pesantren wis rotok modern didik. Terus apa yang dulu ada sekarang malah mboten wonten, wontene malah teng seminari niku. Sing jenenge pastor niku kalih murite, kalih jamaahe, kalih umate niku ibarate ngomong temenan. Ngomong temenan, kadang diwe yatra, dilus-lus, sampe tunggalane. Wis koyo kiai jaman kuno lah. Nah, sakniki kan arang-arang guru ngoten niku, ustaz ngoten niku. Nampa malah ustaz bayarane kurang, tanggal tuwe untune loro. Bojone purik, cicilan wayahe bayar, kembang. Mlebu kelas kudu ngamuk malah. Niki nomor setunggal rahmah lil murid. Anduweni rasa welas, anduweni rasa kasih sayang. Nomor kalih para rawuh full ikhlas. Kiai-kiai kuno niku full ikhlas. Kiai kuno niku kelangan bondo oleh santri. Kelangan pondok oleh murid. Nah, kadang-kadang beberapa pondok tertentu niku kelangan murid oleh duit. Nek pas usum pilkada, usum kampanye, niku ada beberapa model ustaz atau model kiai, pondok ini ditinggali kampanye, dan dia enggak peduli. Pondokku bubar ben. Santriku semburat ben, sing penting oleh duit. Nek kiai-kiai kuno niku kelangan duit enggak apa-apa, sing penting santriku dadi. Nah, kadang kita sakniki niki santriku ilang ya ben, sing penting aku oleh duit. Para rawuh, Mbah Hasyim As'ari jenengan bayangaken mendirikan NU. Teng pundi-pundi bantu pendirian kantor NU dan sebagainya. Piyambake mesti kelangan duit berjuta-juta cara sakniki untuk pesantren dan NU. Mboten enten sing mbayari. Hampir semua murid yang dikader Mbah Hasyim As'ari dadi sedoyo. Dadi tokoh nasional, jadi ulama besar. Kiyaine wani kelangan. Ngoten. Kiai-kiai kuno para rawuh, santri mboten kuat bayar, mboten diusir. Tambah ditimbalin dalam, ini, manganin dalam. Berapa puluh santri ditanggung dalam. Mboten malah diusir. Wani kelangan. Ini ku nunjukkan lek kiai ini ku benar-benar full krono Gusti. Gusti Allah. Mboten krono bondo, mboten krono nopo-nopo. Kelangan nopo-nopo siap. Pokok mboten kelangan ridho ini Gusti. Gusti Allah. Nah, saat ini kula panjenengan ngoten niku angel para rawuh. Angel. Lek perlu gak oleh ridhone pangeran gak paten, sing penting oleh duit. Ngono barang. Kelangan barokah, kelangan rahmat pangeran gak apa-apa, sing penting sugih. Pondok buyar, murid gak duwe tata krama gak apa-apa, sing penting aku dadi bupati. Padahal niat niku sak derenge mlampahi niat kudu pun beres. Lek niat mboten beres, sak teruse mboten beres. Lek niat beres, sak teruse beres. Man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu.
Lek diwali waman azlamat hidayatuhu azlaman nihayatuhu. Yang ni kulek kawitani kait kawitani wis peteng sak turuse peteng. Kait kawitani ni padang sak turuse yo padang. Kait awal matung bismillah nunggu pesantren lillahi ta'ala. Sak terusnya para rawuh dinya uang terus didukung uang terus dilem uang terus mboten enten matine pokok tetap lillahi ta'ala mboten wonten puri no pokok ngeten ket awal niate nawaitu lillahi ta'ala ket awal padang sak terusnya padang mana ket awal lapo sampean ngadeg pesantren diam-diam sak jane teng ati mulai pesantrenku gede kan yo aku terkenal. Lek wis aku terkenal sembarang teko, gula teko, beras teko, amplop amplop teko. Lek wis terkenal maneh nyalon camat, nyalon bupati kan yo rada. Rada lumayan. Jaringan murid, jaringan pesantren akeh, dadilah insyaallah. Ket awal niate ngoten niku para orang. Biasane ngoten niku lungguh teng dampar mboten suwe. Mbalah kitab lungguh teng dampar sak jam mboten kuat. Rong jam mboten kuat. Kudu melayu mau. Nggih lek melayu-melayu ngaji mboten, melayu kampanye. Melayu maklaran kan seterusnya. Napa sak teruse kok ngoten? Penting kan awal niate mboten krana pangeran. Niate wis krana ngoten-ngoten niku. Kula imut dateng mukadimah kitab Ihya. Nabi Musa niku kelangan murid. Lajeng piyambake mlampah-mlampah teng kampung madosi murid niku. Kepanggih malaikat Jibril. Malaikat, sampean gak roh muridku. Lha muridku ilang pirang-pirang dino. Terus malaikat Jibril jawab, iki lho muridmu sing tak tuntun. Muridmu sing saiki tak tuntun. Malaikat Jibril nuntun celeng para rawu. Terus Nabi Musa nyuwun pangeran, Gusti, jenengan balekaken dadi menungso malih. Gusti Allah jawab, orang, aku wis kadung muring-muring, muridmu tak laknat, jadi celeng gak tak balik nih tadi menungso. Adik Gusti Allah nek muring-muring teng Bani Israel, sing dilaknat dadi bedes ya dadi, dadi bedes temenanan, kunu kirodatan khasin. Sing niku wau dilaknat dadi celeng. Tapi Gusti Allah jawab, Musa, sampian tak wai weruh, kena apa muridmu tak dadi nih celeng. Nopo Gusti salai muridku innahu yatlubu dunya bidin. Muridku iku kurang ajar numpuk-numpuk donya dengan memperalat agama. Para rawuh, agama niki sahamnya 100% nek Gusti Allah. Sing nurune wahyu Gusti Allah. Sing deleh iman teng ati jenengan yo Gusti Allah. Sing maringi hidayah ilham teng jenengan yo Gusti Allah. Singgarakne kita ni paham ilmu ya Gusti Allah. Wabeh niki nek Gusti Allah. Lek ngono agama niku 100% nek Gusti, nek Gusti Allah. Krana agama niku nek Gusti Allah kabeh, maka tidak boleh digunakan untuk apapun kecuali hanya untuk li'i'la'i kalimat. Sak liyane niku mboten oleh. Mboten. Ad-dinu lillah. Agama niku namung gadane Gusti Gusti Allah. Mboten pareng damel napa-napa. Lamun panjenengan melok duwe saham dalam agama niki, ayat Quran ini sing separo teko bapakku iki. Sing separo maneh teko mbokku. Misale ayat Quran ini sanes saking Gusti Allah kabeh. Mungkin panjenengan rumoso berhaklah menggunakan ayat itu untuk kepentingan panjenengan. Tapi ing sakrene kabeh niki saking Gusti Allah, hidayahe saking Allah, imane saking Allah, ilmune saking Allah, pintere saking Allah. La haula wala quwata illa billah, kekuatan ibadah pun sedaya saking Allah. Lek ngono enggak boleh digunakan untuk apapun kecuali hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Ajaran Islam sing paling inti niku la ilaha illallah. Bahkan lamun liyane ini keter, ibadahe sik rodok keter, posone sik rodok keter, ngajine sik rodok keter,
tapi ngantos mati tetap kukuh la ilaha illallah. Iku lho sing iso mlebu swarga. Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah. Paling inti ajaran Islam niku la ilaha illallah. La ilaha illallah niku enggak ada yang berhak disembah kecuali hanya Allah. Artinya orang yang ikrar la ilaha illallah, kula Gusti, urip niku ikrar namung badhe nyembah jenengan tok liyane mboten. Dengan mengucap la ilaha illallah berarti kula panjenengan ikrar nyan ingsun arep nyembah Gusti Allah tok liyane mboten. Semua niat yang ternyata nyimpang boten krana pangeran niku berarti bertentangan dengan ikrar kita la ilaha illallah. Jenenge niku riya para rawuh. Dan itu kurang ajar nemen. Ketorone ngadep pangeran, ketorone sowan pangeran, tapi ternyata noleh liyane. Jenengan sowan Gus As'ad. Ketorone sowan Gus As'ad. Ternyata punya tujuan lain. Bareng punya mapakne wedang mok lirik. Jadi ngadep Gus As'ad namung damel alat mawon. Aku pengen lirik bunyai. Ya piye carane? Tak sowan Gus As'ad ae. Ketorone awake sowan Gus As'ad. Golek bunyai ngetokne wedang tak lirik. Ya kan wong kurang ajar ngene. Sowan kiai jadi alat untuk yang lain. Ngadep pangeran, nyembah pangeran, ceramah nyebarne ilmune pangeran. Niki kan dohire majep pangeran wajah tu wajah iya. Ternyata sing digolek liyane para rawuh. Niki padha karo wong sowan kiai tibake nglirik. Nglirik bunyane pren njaluk ditunjuki tiyang ngoten. Tiyang kurang aja. Terus teng pundi-pundi menungso niku enggak bisa menerima jika hati ini bercabang dua. Montalah ibu-ibunya jenengan tangkleti. Sesolihah apapun bunyai sing paling solihah. Paling patuh tengkaruan. Iku lek dipamiti cek tak rapi maneh, yo mbretes niki. Jadi boten iso nrimo ati bercabang dua iki boten nrimo. Sinten mau? Nah Gusti Allah yang enggak akan menerima. Begitu ada orang mati, ternyata hati bercabang dua. Yo krono-kono, yo krono-kono, yo pengen golek dilem, yo ben terkenal, yo ben sugih. Enggak full ngadep panteng yang pangeran tok mboten. Tolah-toleh rono-rono. Nipsine hati bercabang dua. Nek hati bercabang dua ketika mati, buka atine blak. Yaumatu belas, saroil. Dino kiamat benjing, siri-siri ni atinu, blak, tuksaf, dibuka. Sehingga mboten ikhlas alias riya. Nyelempet titik teng jero ini tetap konangan. Kula ngeten iki ketorone kaya ikhlas. Mungkin jenengan ketorone kaya ikhlas. Ketemu kanca, alhamdulillah, masyaallah, subhanallah, alhamdulillah. Enggak ono wong sing roh bahwa dia itu jaim. Jakaim mit mawon. Yahanu. Napa yahanu? Nggih jaim penampilane tok. Sampai mati enggak ono wong roh. Tapi pada akhirnya setelah mati 12 saroir siri-siri nanti dibuka kabeh. Akhirnya sing boten ikhlas, sing ati noleh, menggak menggo, boten krono pangeran, cecep pada akhirnya kana yakunu konangan. Saiki enggak konangan, besok tetap. Katimbang besok akhirnya konangan, aluwung sakniki pisane terang-terangan. Jujur sejujurnya Ustaz, kula tere saged ikhlas Ustaz. Jenengan bimbing piye carane iso ikhlas. Ojo kok turun ikhlas tapi lagake gayane kaya wong ikhlas. Hadirin rahimakumullah, tengene pembukaan mboten pembukaan. Lembar pertama kitab hadis Mukhtarul Ahadits. Sing nisor. Lah niku wonten hadis Abghadul Ibad ilallah mangkana saubahu khairan min amalih antakuna siyabu siyabal anbiya wa amaluhu amalal jabbarin.
menungso sing paling diketing Gusti Allah. Niku menungso sing klambine, penampilane, zahire jaime. Itu ngetop wapik kayak sufi, kayak wali. Astagfirullah. Astagfirullah. Sabar. Arep sowan calon marotuan. Assalamualaikum. Astagfirullah. Astagfirullah. Penampilane ngejos. Kayak wong sing paling suci. Gak doyan gedang goreng. Tapi jelek ketek. Wa amaluhu amalal jabbarin. Kelakuannya kayak Fir'aun. Kelakuannya mboten genah para orang. Nah, kula suweneng model-model ngene iki. Asli kula sen. Begitu nyawang Gus Asan ngene iki. Rayene napa? Piambake keluarga dalem. Putrane Rama Yai. Toh dandanane nggih kados kula panjenengan mawon. Enggak jaim ngoten, enggak ditambah-tambah. Enggak dilebih-lebihkan. Biasa. Mau kula mirengaken sambutane dari nadanya nggih biasa mawon. Kalimat-kalimatnya, intonasinya enggak digai-gai. Kadang wonten yang teramai digai-gai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kula mirengaken Gus Asad datar biasa. Kula seneng tiyang niku. Kak neko-neko, kak kakean pola. Napa kak kakean pola? Nggih, apa adanya. Ing salah satu tondone tiyang ikhlas niku, klambine, penampilane tidak lebih baik daripada yang sebenarnya. Artinya biasa-biasa. Aku ngene iki sing ngene iki kan. Gelem yo ngene, gak gelem yo ngene. Lagu kulekku ceramah yo ngene iki, gelem sak karepmu, gak gelem yo sak karepmu. Terus kula mirengaken tiang-tiang agung misalnya kados Gus Dur. Gus Dur ceramah lagune kan nggih biasa mawon. Kalimate suarane nggih mboten digawe sing aneh-aneh. Padahal nggih beliau luar biasa para rawu. Ikhlas. Mboten enten keinginan sedikit pun untuk jaim ben diarani wah. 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 Malih ceramahe ngamale mulange mboten lillah tapi lilwah. Napa? Lek lillah niku krana Allah, lek lilwah krana golek wah. Sedikit malih para rawu. Niki lebih serius lah. Sing mene nyawa Gusti Allah. Sing berhak nyabut nyawa Gusti Allah. Sing berhak mene iman, le sampean tak wai iman Gusti Allah. Dan suatu saat juga Gusti Allah berhak imanmu tak cabut le sampean dadi kafir. Ini Gusti Allah. Sing gawe wong husnul khotimah Gusti Allah. Sing gawe wong suul khotimah Gusti Allah. Sing gawe amal diterima atau ditolak Gusti Allah. Sing duwe swarga neraka ya Gusti Allah. Pada akhirnya yang ambil keputusan vonis, fulan mlebu swarga, fulan minggir, niku Gusti Allah. Kalau semuanya itu oleh Allah, lha apa pamerane menungso barang. Emang menungso mok pamer mok pameri sampean sekarang gak iso nulungi. Mok pameri ka api amu. Sak kampung wong sewu ngelem sampean kabeh. Masih wong dukung ngelem sampean kabeh wayah sekarat tetep mati. Rumah samul es dilemu akeh sekarat terus urip maneh. La yusti walayan fa walayadur. Lem-lemane menungso, ilo-iloane menungso niku ora manfaati ora mudharati. Aja kesenengan dilem, aja wedi diilokne. Wala ya khaufuna law mata lau mata lau. Lek jenengan ditakdir ni selamat sukses, masuk sak kampung nelek-nelek ni sampean yo tetap sukses. Lek sampean ditakdir ni dadi wong elek, dadi wong ciloko, uripe soro melarat, masuk sak kampung ngelem kabeh yo tetap melarat. Wong kabeh ni Gusti Allah.
Nek kabeh Gusti Allah, yo pamere amal cukup tengene Gusti Gusti Allah. Wis mboten usah liyane. Dene kita nipun krana Allah tok. Tibake tetep ana menungso ngelem sampean urusane. Kudu urusanmu. Ngelem sak karepmu gak ngelem yo sak karepmu. Kudu urusan. Ngilokne sak karepmu gak mau ilokne sak karepmu. Tiang ni lek pancen elek, dilem lemo ya tetap elek. Rumah samu lek elek dilem terus muda. Tapi lek pancen apik nurut pangeran, masih sak kampung mitnah yo tetap apik nurut pangeran. Artinya apa? Diilok ni uang ini enggak membuat orang elek, dilem uang yo enggak membuat orang apik. Singgarane apik ni jenengan matuk panceng ibadah temenan yang pangeran. Terus pangeran ngeridoni. Nah niku, nggih dua jalur niku. Makane krana pentinge madhep panteng ning pangeran gak usah tolah-toleh. Gus Dur sering dawuh, "Kira gitu aja kok repot." Ora patek ngrek, "Ah, lu Gus gitu aja kok repot." Memang gue pikirin. Maksudnya wajah tu nama wajah tu wajahnya. Aku madhep ning pangeran tok wis, gak ngreken menungso. Ngelam sakarmu, gak ngelam ya sakarmu gitu aja kok repot. Ini gimana orang lillahi wong kuno sukses mboten krono sugih, wong kuno anake manut mboten krono pintere. Wah, ya mesti wong tuane profesor makanya anake sukses mboten. Wong bian jangankan profesor moco ya gak moco ilu mboten iso. Bapak kulo mboten taman SD tapi putrane sami sarjana. Napa perawuh menang ikhlas. Kula tasih emut. Kula tasih emut. Aku ulangane bapak kula. Misale enten tamu. Namung duwe banyu putih. Lek karepe mak kula nyuguh tamu karo banyu putih ya isin to. Isin-isin ini. Jare bapak, ya ora apa-apa. Kita wajib hormat tamu. Isone hormat karo banyu putih, banyu putih. Sing mentolo nyepak ni bapak biasa. Mengko enten toyo putih mawon lillahi taala. Es ora wedi dilokne tamu. Nah, jan sing tamu calon besan. Jadi malah calon besane roh lek mriki melarat. Ngoten. Bapak nggih mboten wedi. Bareng roh mriki melarat terus gak sida. Enggak apa-apa gak sida. Lek iya masa ora, lek ora masa ya. Lek pancen iya sida dadi, masa to ora? Masa tak gagal? Lek pancen ora dadi, masa to? Masa to iya dadi. Sementara lek tiang nesek krono menungso sak jani rojok melarat. Krungu besane suk mben arep teko, masa Allah repot. Sing ngilih duit tonggo, yuk ngilih satu sewu yuk tak gitu ku anu isin nang talah besan arep teko. Engko sok ben sofamu tak silih ya. Sawangane. Dadi engko calon besan teko iki, sofane. Terus tolong ngono sewu. Kira-kira besane teko jam 11. Engko sedanmu parkir nang arep omahku ya. Jaim ora rawuh jaim. Cakak ya hanu krana menung menung. Mari duwe kae rapi. Plung sebaliknya kabeh perabotan mantune ya sedane punti wingi anu tolong malih ngenane pas lamaran kursine saya-saya punti kok saya karek jimplek tolong malih ngapusi penampilane yo ngapusi akhire lesane yo ngapusi dosa tok katimbang ngoten ngoten dosa mending ket awalnya sejujurnya mawon pulang nggih ngeten iki pun gelem yo ngene gak gelem yo. Joko-joko santri-santri lek ngarepne santri putih terus ora usah ditambah-tambahi. Saman kuciken butuhno kucikmu. Ngerti ta? Aja wedi ditolak. Lek pancen pangeran nakdirne ngobahne atine marang tuamu, tomponen santri tetep ditompon ajan kuciken. Nek pangeran nakdirne ngobahne atine marang calon marang tuamu, aja mok trimo. Masih sampean tampil perlinte, ganteng, dasian, yo tetep ditolak.
Sket awal santri salah satu ciri santri ini bloko. Napa? Bloko su. Oh, gak ada istilah bloko su, teman. Bloko su to apa? Apa aja? Santri delon, klambine sak keneke ngeten iki mawon. Mangan lengser, liwet karo terong. Ngeten iki. Kadang ora ana setlika mari diumbang, klambi sarung dilempit tumpuk ibantal. Isuk budal sekolah wis koyo koyo setlika wae. Ngeten. Santri ini mboten usah ditambah-tambahi. Apa adanya ngeten iki mawon. Dan itu sebetulnya kejujuran. Lah ngeten iki lho para rawuh, sing garane kasil, sing garane dadi niku pertama rahmah lil murid, rahmah lil walad, welas tengene murid, welas tengene putra, terus tulus ikhlas semata-mata krana Gusti, Gusti Allah. Tirose bapak kula Mbah Zainuddin sukses didik santri niki lho. Kula cerita titik. Bapak kula pas mondok mriku ning santri tirose nakana. Santri teko mboten ngewehi jajan. Niku dilalah lare mriku saged wiritan apa-apa iso buka tas, iso buka koper ngoten. Nah, santri medhit teko enggak nggo jajan ngoten. Kopre dibuka. Diisine kodhok, diisine ula sembarang kunci maneh. Kan betik-betik santri ngoten. Nah, kan. Kadang nyuwun sewu tirose bapak juga. Ajenge adus teng kali niku wis gulung tanggalan itu muda ngoten niku. Santri-santri zaman sakmene. Tapi kene apa mulih padha dadi kiai? Nggih niku wau. Kiai ini sabar, welas, mboten enten nesune blas. Ora ana sak liyane mek kur mesem. Monggo kan. Anu iki kula pamit. Monggo kan. Kula winginane wangsul mboten pamit. Monggo kan, tapi aja baleni ya. Mboten enten ngamuke blas. Lha niku lho sing karakno santri karsan san. Tapi engko lek kiai ini sabar terus santri aja nglama. Tiru sahabat. Nabi niku full sabar. Nabi niku full sabar. Tengene sahabat raufur raufur rahim. Full welas kasih sayang. Nate Nabi ini ceramah teng podium takon sahabat. Sopo di antara sahabat yang merasa paling saya sayangi? Kabeh sahabat ini ngacung kula. Artinya saking sayangnya Nabi kepada sahabat, kepada murid, sampai-sampai semua merasa paling disayangi. Loh niku lho Kanjeng Nabi ngoten. Senajan Nabi sabar, sayang, Nabi ini ora sampeyan nyeluk aku kudu kiai lho ya, mboten. Sampeyan nyeluk aku kudu pak guru lho ya, mboten. Nabi niku cukup memanggil mereka sahabat. Murid itu diceluk sahabat. Lek sahabat kan ya berarti kancowan to. Sakjane Nabi niku guru derajate dhuwur banget. Sahabat tahu di bawah Kanjeng Nabi. Teng sekolahan sing gurune njaluk dihormati, sing murite gak gelem menghormati. Tok wis. Padha gak tepake. Lah teng pondok niku sing gurune tidak minta dihormati, santrine dengan kesadaran sendiri ingin menghormati. Akhirnya podo dadi warana. Lah niki pondok niku ngeten. Mbok menawa teng pondok-pondok pundi niku wis rada ilang, kudu dienekne maneh. Carane dos pundi? Sering diadakan mangan bareng. Ngen kula lek ben Jumat para rawuh, kula kale santri mangan lengseran. Niki kula bareng santri. Sak kale santri sak lengser biasa ngoten. Kene apa? Ben kula mboten rumangsa dhuwur nemen-nemen. Ngoten. Tong mboten santri ya tetep hormat. Tahu lah, sopo kulone tak santri semerang. Jenengan lek angon wedhus. Nanti angon wedhus mentah. Angon wedhus itu ada yang ngarep, waktu wedhus itu yang buri, geret, orang mangan-mangan wedhus. Bareng ada wedhus itu, sama yang buri ini. Sing sohabar, aku wedhus majangi bojone, caranya aja mau seneni. Yang pancen angon, lek kangono buyar wedhus. Kangone ngoten iki. Sak kuwate wedhus. Aja kok suwere.
Jenengan omong-omongan karo sapi, jenengan kudu modom. Niku welas-welas teng sapi. Aja kok sapi diomongi karo bahasamu. Sapi maju kanan kiri orang ngerti sapine. Lek ngomong karo sapi ya sampean kudu dadi sapi. Dadi sapi dilu. Her kok zit her. Ngaten. Niku sing dingerteni sapi. Mudun. Jenengan omong-omongan karo bayi ngudang bayi. Najan jenengan kiye haji, najan jenengan dosen. Ngudang bayi aja kok. Orang ngerti bayi ini. Ngudang bayi yang jenengan najan wong top yo dadi bayi dhisik. Aduh. Jenengan profesor doktor ditugasi ngajar TK, yo dadi TK dhisik. Guru ulama gelem mudhun niku jenenge welas. Nabi ngarani muridnya konco, ashab, sahabat. Imam Syafi'i ngarati muridnya konco, ashab. Nah, tiang-tiang pondokan ngarani muridnya kang. Ini kan cara Malang sam. Masnya sam. Mas sam. Ngerti ini, sehingga teng pondok ini benar-benar antarane guru, murid, antar konco ini ngerti bro. Wis 30 tahun dadi alumni metu teko pondok. Niki ketemu mana ya sik kaya cah pondok mana. Kadang niku wis dadi kiai gede. Niki dadi kiai gede. Pas acara NU ketemu, wo niku sik rewangkulan. Jahat. Ono jaher bareng ngono. Tapi enggak misung. Sak tasih akrab malih. Nggih niku pondok karo ora. Nah niki yang pertama terus nomor kalih. Tiang-tiang kuno niki kenceng dalam nyepengi akidah. Tiang-tiang kuno niki kenceng dalam nyepengi akidah ahli sunnah wal jamaah. Bina murid sukses niku kiai kuno mboten tolak-toleh. Kat mbiyen ahli sunnah wal jamaah ket jaman Wali Songo, Sayyidina Khalil, Mbah Samsudin Batu Ampar teng Mbah Nawawi Sidogiri, Tipo Malih teng Mbah Hamid Pasuruan, Tipo Malih teng Mbah Jauhari Kencong, kabeh ahlu sunnah wal jamaah sampai ya Halim ya tetep ahlu sunnah wal jamaah ngantos sakniki ngantos Gus As'ad tetep ahlu sunnah wal jamaah. Biasanipun menawi salah satu dari keluarga dalem niku wis ana sing rada nyimpang, ana sing tasayuk dadi Syiah, ana sing tawahub dadi Wahabi, wis ora patek gelem ndonga ngangkat tangan. Engko lek salat wis ngene-ngene. Tahiyan lho. Wis rotok beto. Niki biasa teng pondok wis mulai ada napa? Perpecahan. Lek wis mulai ngoten niku, biasane nggih wis ruwet men. Ada salah satu pondok di Ponorogo. Niki sing mendirikan dulu ya Ibrahim. Ahlu sunnah jamaah kenceng. Gede. Pondoknya gede. Putrane enten sing tetep ahlu sunnah jamaah. Wonten sing kuliah teng Umul Qura Saudi mulih dadi Wahabi. Akhirnya pondok ya ruwet para orang. Nah, di samping ikhlas, rahmah, insyaallah pondok niki gede, tokoh tetep ahlu sunnah wal jamaah. Sing dongakne lho ket mbiyen-mbiyen, Mbah Hamid wis dongakne lek ahlu sunnah jamaah. Mbah Jauhari wis dongakne lek pancen ahlu sunnah wal jamaah. Nah, barangkali tinggal 10 atau 7 menit kula badhe sedikit menyampaikan tentang beberapa hujah ahlu sunnah wal jamaah yang oleh beberapa orang dianggap niku keliru. Ngaten. Hadirin, kita tiang NU, tiang ahlu sunnah ini lek tahiyat asyhadu an la ilaha illallah. Mereka asyhadu an la ilaha illallah. Lek mereka kan ngoten. Lek mriki illallah ngoten. Kenging napa kok beda? Pertama, hadis ini umumnya ini ngeten. Karena Rasulullah SAW yuhariku asbu'ahu fi salat. Nabi ini ku yuharik dirijine di dalam sholat. Nah yuharik ini ku ngubah. Ini apa ngubah-ngubah ini? Lek ngubah ini, asyhadu an la ilaha illallah. Terus ubah dah.
cukup ngoten mawon niku jeneng ngobahne. Lek ngobah-ngobahne layu harik niku ngobahne napa ngobah-ngobahne? Ditingali teng ilmu sorop ngene. Yu harik niku tambah tasdid fa'ala yufa'ilu. Harraka yuhariku. Fi'il sing ditambah tasdid niku saged ugi muta'addi takdiyah. Saged ugi takdir. Takdir maknane berkali-kali tadi ngobah-ngobahne. Lah terus-terus pun dilek mbetakne. Yo ditingali sulasi nih. Nek sulasi mujarote niku lazim ditambah tasdid malih muta'addi. Contoh fariha bunga, farroha bunga hake, nazala turun, nazala nurun hake, kharaja metu, kharaja ngetok hake, ojo dimaknai ngetok-ngetok hake. Ini ku lek sulasi ini lazim. Nek sulasi ini muta'addi, kotoa ngetok, ngetok kan muta'addi tuh. Lek ditambah tasdid, kata ayu katiu ngetok-ngetok berkali-kali kasaro ngecah muta'addi tambahi tasdid kasaro yukasiru kenapa? Mecah-mecah berkali-kali. Nah harro kayu hariku itu menggerakkan apa menggerak-gerakkan? Ya dilihat sulasinya, sulasinya lazim napa muta'addi. Hari kaya haraku niku obah apa ngobahake? Maknane hari kaya haraku harokatan baharokan maknane obah napa ngobahne? Napa? Obah. Lek hari kaya haraku obah berarti haraka yuhariku ngobahake. Cukup ashadu alla ilaha illallah, mboten perlu ngene-ngene. Niku najan ana hadis yuhariku maknane tetep ngene, enggak perlu ngene-ngene. Plus lek njenengan buka teng Sahih Muslim juz 1 teng mriku dipodhawaken kana idza jalasa fi salat wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhi al-yumna wa qabada asabi'ahu wa asara bi asbu'ihi allati talil ibham ilal qiblah. Niku Sahih Muslim. Nabi lu mulai lungguh tahiyat niki diteleh teng dhukure pupu gegem terus niki nyuting ke arah kiblat ashadu an la ilaha illallah. Tiang ahlu sunnah jamaah nek teng mriki tiang NU niki madosi kiblat wis temu kiblat endi kono ya wis ashadu an la ilaha illallah. Sementara orang di luar ahlu sunnah mungkin golek kiblat durung temu. Jadi ashadu an la ilaha illallah ngelak ditakoni lapa kok jawaban madosi kiblat kan nabi nyuting ke arah kiblat kan? Nah sampean ngono lah nabi kan kiblate wis temu aku durung temu ya aja dilarang wong pancen dhek golek kiblat durung temu cek golek kiblat. Tapi bagi kita ahlu sunnah sing wis nemu kiblat, yo ora usah ngene-ngene. Tiru nabi nyuting ke arah kiblat, satu arah. Bukan banyak arah. Satu. Jadi tetap sing bener ahlu sunnah wal jamaah. Bener dalam mati hujahnya lebih kuat dari sisi bahasa ataupun riwayat. Yang itu riwayat Muslim nyuting ke arah kiblat itu. Terus tadi kajian bahasa yuharik itu orang ngobah-ngobahne tapi ngobahne sebab sulasinya lazim. Lah kok sulasinya lazim? Lah ya hari kaya haroku harokan fa'ila yaf'alu fa'alan. Terus kitab alfiyah niku fa'ila yaf'alu fa'alan niku lazim. Wa fa'ila lazimu babuhu fa'al kafarohin waka. Ayo. Mau ngerti sawit. Wa fa'ilal lazimu babu fa'al kafarohin wa kajawan wa kasalal. Ini kemana ini? Fu'ulatun fa'alatun. Mau ngerti.
lifa'ula kasahulal amru wa zaitun. Monggo. Kok gak disaut men. Ical men. Mboten alhamdulillah lali ini alhamdulillah. Mengke gak lali dadi malaikat men. Wa fa'ila lazimu babu fa'al. Fi'il madinya fa'ila. Masdar fa'alan itulah lazim. Lek lazim berarti lek maknani harika yahroku obah ngunai. Berarti harroka yohariku ngobahake. Satu. Mungkin kalau tidak mau contoh pintu bang. Itu. Nomor luru. Masalah lamastumun nisa. Jadi tiang pondokan kan kena tidak diskusi. Lamastumun nisa. Lek nurut Imam Syafi'i. Lamastumun nisa. Niku nyenggol wong wedok. Dan itu batal wudu. Lek nurut wong liyo. Lamas tumune saya tutuk nyenggol jima, jima wong wedok. Jadi lek durung jima, durung batal. Nyenggol gak batal, sing batal ni kunci jima. Monggo diskusi. Dari sisi kajian lebih kuat man. Lamas tumune saya nyenggol ni maknanya nyenggol biasa. Apa nyenggol jima? Ya didelok, didelok konteksnya. Kata-kata nyenggol demek niku kalau konteks ranjang suami istri maka maknanya jima. Dan santri dadi manten seminggu kemudian sambang neng pondok takoni koncone ya apa kon bojomu wis mau utek apa makna kalimat bojomu wis mau utek apa maknanya jima lah kata gol itu jima kalau suami istri. Dalam Al-Quran pun mudek nyenggol demek itu juga jima kalau suami istri. Misalnya teng ayat dihar, walladziina yudhahiruna min nisa'ihim tsumma ya'utuna lima qalu fatahriru raqabatin mu'minatin min qabli ayyatamassa. Orang yang mendihar istrinya mari wono keton terus pengen kumpul. Ya tamasani. Ya tamasa senggol-senggolan itu maknane kumpul. Nah, sing ayat wudu lamas tumun nisa niku sane suami istri. Sehingga tidak bisa dimaknai jima. Dari awal ayat itu umum. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila salat. Wahai orang-orang yang beriman. Bukan kok wahai suami istri, boten. Boten. Wahai semua orang iman, nek sambil ate sholat wudhu om. Lek sambian mari teko WC, au ja'a ahadum minkum minal ghaid, au lamastumun nisa, utawa sambian mari nyenggol wong wedok, fatayamamu, berarti batal tayamumu lek gak ono banyu. Ora rawuh. Lamastum niki lek dimaknai jima, niki menggo. Awal ayat hei wong Islam, wong iman, le arep sholat wudhu. Berarti awal ayat babul wudhu. Utawa sambian mari teko WC, pipis. Itu ya babul wudhu, hadas kecil. Utawa sambian nyenggol wong wedok, lek dimaknai jima, malah menggok hadas besar. Padahal ket awal ayat itu hadas kecil. Loh, menggok. Paham betul? Terus kalimat nyenggol niku lek kehidupan umum niku maknane nyenggol temenanan ora kok dimaknai jima. Santri mriki blonjo teng pasar rame wul-wulan lanang wedok terus cerita ning kono ne koncone aku mang arep ning pasar iki wis wudu dadak pasare rame aku kesenggol wong wedok batal napa maknane ning pasar kesenggol wong wedok ni. Dadak ning pasar kesenggol wong wedok batal aku. Berarti kon jimak ning pasar. Mosok ngono. Ya ora. Nyenggol dalam kehidupan umum itu ya nyenggol. Lah lamas tumun nisa itu punya bukan nyenggol konteks suami istri bukan. Itu nyenggol ya ayyuhalladzina amanu. Wahai semua orang iman. Maka lebih kuat Imam Syafi'i yang mengatakan lamas tumun nisa itu nyenggol. Bukan jima dan itu membatalkan wudu. Terus tiang-tiang ngeten malih. Dan ibu,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه ثم خرج إلى الصلاة ولم يتوضأ. Nabi keluar, maaf, Nabi mencium istrinya, lalu akan keluar dari rumah ke masjid ngimami tanpa wudu. Ngambung bojo salat tanpa wudu. Gimana itu? Hadis itu riwayat Abu Dawud. Madhab Syafi'i menjawab, wa dha'afahu al-Bukhari. Hadis yang bercerita Nabi salat setelah mencium istri tanpa wudu, hadis ini dinyatakan dhaif oleh Imam Bukhari, sehingga enggak jadi hujah. Wong dhaif. Kedua, pertama ngeten-ngeten wau. Ternyata menurut sorot dan menurut riwayat Muslim, sing kuat nyudring kiblat. Lek kiblate wis temu ya ngene. Lek durung temu sak parem. Terus tentang diskusi nyenggol, nyenggol maknane gimana apa nyenggol biasa, jenengan sumerep ya. Sing nomor telu, wiritan. Teng kita ni wiritan kalih nglatih santri sing anyar-anyar dereng apal wiritan. Niku dijak maca banter. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Adik jen kompak bisa. Dengan biasa wiritan bareng banter niku 10 tahun mondok teng mriki suwe-suwe apa? Yo gak sampai 10 tahun. Ngaten. Sementara menawi tradisi di luar Ahlussunnah wal Jamaah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tirose kita ngono sakarmu oleh. Tapi ojo bid'ah-bid'ah ne wong wiritan. Ojo ngarom-ngarom ne wong wiritan. Ojo ngarani zikir jahr ba'da salat enggak ono hadise. Niku wonten para rawuh Muslim juz 1 halaman 410. Muslim juz 1 halaman 410. Bukhari juz 2 324. Inna raf'as sauti bizikri hina yansarifun nasu minal maktubah kana ala ahdin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya tentu sahih Bukhari Muslim. Inna raf'as sauti setuhne banterake swara bizikri kelawan wacanan zikir. Kapan? Hina yansarifun nasu nalika menung sapa do bubaran minal maktubah saking salat fardu. Kula baleni mengeraskan zikir setelah salat fardu karena ngono iku wis ana mulai kapan? Zikir banter mari salat wis enek mulai kapan? Ala ahdin nabi teng zamane Kanjeng Nabi. Zikir lirih sakar, tapi jangan disampaikan kepada umat bahwa zikir jahr ba'da salat enggak ono hadise. Ngerti ini bohong. Enek Bukhari Muslim dibilang enggak enek, bohong. Enggak ada dibilang ada, bohong. Ada dibilang enggak ada juga bohong. Karepe NU, karepe ahli sunnah niku tiyang Islam sak pase mau. Lek pancen ono ya ono aja ditutup-tutupi. Lek pancen gak ono ya gak ono aja ditambah-tambahi, nanti dadi hadis palsu. Kesimpulannya menurut Muslim juz 1 410 wiritan diwaca banter niku oleh sunnah, apalagi adanya taklim melatih santri. Enggak gelem sak karepmu. Lek kunut jos pundi? Kunut riwayat Imam Muslim ugi juz setunggal rojok bab muri bab salat subuh. Anas ditangkleti su'il Anas hal qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati subhi. Anas, Nabi niku lek salat subuh kunut napa mboten? Anas menjawab, na'am ba'da ruku. Iya, Nabi kunute sak marine tangi teko ruku. Niki kunut hadisnya Muslim sahih. Enggak kunut sakar mulek pancen enggak apa. Tapi ojo ngarani kunut haram. Wong hadise sahih Muslim. Ojo ngarani kunut bid'ah. Wong hadise sahih Muslim. Ojo ngarani kunut enggak ono hadise. Wong nyatane nggih. Nggih wonten.
aku gak kunut kang labong gak apal mau tambah saya tidur pacok wis gak ngelakoni gak apal sik sik ngilok-ngilok ya terus Anas niki sinten Anas yang bercerita Nabi kuno nih Anas niki sahabatnya Nabi menjadi pembantu rumah tangganya Nabi selama 10 tahun keterangan ini ada di Ibnu Alan sarahnya Riyadus Salihin pun pokok Nabi kunut kangge konco-konco sing dirang ngapal kunut sing paling penak ben subuh jamaah nek jamaah gak apal gak apa-apa darek amin nggih jamel nutupi bodohnya mboten tiang mboten apal kunut ini pokok sergap jamaah mboten apale Fatihah tok surat-surat bertambah jamaah kok ketutupan bodohmu lah pokok gak maca surat kan makmu mau ngurungokne iya mah beres jadi sing bodoh sergap jamaah dene sing alim yo ya tetap sergap jamaah pinten niku papat limo nomor gansal Fatihah ini atik bismillah napa mboten. Fatihah ini atik bismillah mboten. Beberapa konco sepulang dari haji niku kadang terpengaruh mereka terus enggak gelem maca bismillah. Sebab menurut dia imam di Masjidil Haram Masjid Nabawi gak atik bismillah. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mboten mriku terus. Akhirnya wangsul ngimami ke adik bismillah tolong Mekah saat ini berubah Madinah sampun berubah Maret kalau ini kulomroh mereka saat ini bismillah nisful jahar buatan jahar 100% nisful jahar bian-bian sekitar tahun 2009 kulomriko ini bismillah ngeten Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ngoten imam mereka ini biar ngoten. Bismillah kula krungu tapi lirih. Kula sholatan sambil speaker ngoten. Nah sing Maret wingi kula umroh. Ngeten lek ngimami Masjid Nabawi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi bismillah wis nisful jahr. Wis setengah banter. Lumayan. Hadise Sahih Bukhari. Hadis Sahih Bukhari. Su'il an qira'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala kanat qira'atu matan, thumma qara'a bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah seterusnya. Anas bin Malik ditangkleti, Anas, Nabi lek maca peteka Fatihah. Piye? Anas menjawab, wacanane dawa-dawa. Dadi enggak cendek-cendek dawa. Terus Anas memberi contoh dimulai dari Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhrajahul Bukhari. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Kono enggak maca sakarepe. Tapi aja bid'ah ne sing maca. Wong ana hadis. Lorong kas tawassul kalih kirim donga. Kirim dongane mboten usah. Oleh napa mboten anak niki bapake mati selamatan bapak isaman mati selamatan boleh keboy oleh napa mboten beras sumbangane tangga-tangga 10 sak niku dimasak malih disedakone diparingne tiang sing tahlilan oleh napa mboten misale mboten oleh para rawuh begitu bapak kita mati kan tongko-tongko nyumbang beras mie, gula, minyak kecap bihun, sak pirang-pirang berasnya sampai 15 sak barang ini ku sing paling tepat ya pak no gara-gara beras lek mboten tinggal selamatan kita nopo pantas alhamdulillah bapakku mati ngkono beras akeh lumayanlah rezeki masuk ngono. Dicol saru mboten pantes. Wis ora tak dol. Tapi tak pangan orangen
Yang lima lah sak. Sak terakhir kupu'in. Mereka nelasakan. Nah, yang paling tepat sumbangannya tonggo dimasak gimana mangan tonggo sing tonggo-tonggo ndungakne ba ndungakne wong tu wong tu niku jenenge selametan. Yang jadi pertanyaan, sing mati oleh ganjaran ora? Lek anak niki sedekah, sing ganjarane sedekah niku niate kangge wong tu wong tuwa sing seto. Para rawuh teng Riyadhus Shalihin, Riyadhus Shalihin bab tentang mayit sing bagian rotok mburi niku wonten bab malih babus sadaqati anil mayit, bab tentang bersedekah niatnya untuk mayit. Teng mriku wonten hadis riwayat Bukhari Muslim tentu sahih, anna rajulan ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, enten tiang jalar sowan Kanjeng Nabi terus matur, ya Rasulullah, inna ummi uftulitat nafsuha, ibu kula sedo. Pertanyaannya, afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, apakah ibu mendapat pahala kalau saya sebagai anak bersedekah niatnya untuk ibu? Dalam hadis Bukhari Muslim itu Nabi menjawab na'am. Napa? Na'am. Sambian sing sedekah wong tuwa sing mati oleh ganjaran. Berarti selametane oleh. Selametane napa? Wong tuwa mati, tiyang anak-anak sedekah mbleh sapi barang sing niate kangge sing niate sedekah mbleh sapi ni kangge sing mati para rawu. Terus kadang-kadang ngeten barang, eman-eman wis bapak mati susah sik kepaten sapi bisa. Mundak susah malih. Ngeten. Niku nggih mboten bener. Anak iki lho mboten melok ngarit. Biasanya sing ngarit iki bapak. Sapi limo sing ngarit bapak, anak dolenan HP. Mboten melok ngarit. Wong niku sapi limo tinggalane bapak. Apa salahe bapak sedo mok beleh siji. Mok beleh loro, niate nggih jariyae sedekah kangge bapak. Terus malih nyuwun sewu. Lek ana wong, Mas, sampean bapakmu mati ikhlas ora? Ikhlas. Kelangan bapak itu ikhlas. Bareng kelangan sapi sitok enggak ikhlas. Bapakmu mati ikhlas, ikhlas. Lek sapimu dibeleh, enggak ikhlas. Kelangan sapi enggak ikhlas, kelangan bapak ikhlas. Larang bapak ya apa sapi ini? Larang bapak ya apa sapi ini? Nah, lek tiyang ahlus sunnah mboten. Pertama pancen ana hadise. Anak sedekah ganjarane kangge mayit Bukhari Muslim. Nomor loro, lek soal kelangan sapi enggak susah kan. Aku lho kelangan bapak dituntut ikhlas. Apa maneh mek kur kelangan sapi? Keikhlasan. Lah sampean kelangan sapi enggak ikhlas. Kelangan bapak ikhlas. Larang sapi ini timbang bapak. Dan ini sedekah kangge mayit Bukhari Muslim. Yang paling penutup hadirin rahimakumullah, kula pengen tawasul sakjane mboten sida liyane mawon. Napa perlu tawasul? Tawasul iki oleh orang Wahabi diarani syirik musyrik dengan tujuan minta-minta pada selain Allah. Berdoa pada selain Allah. Seakan-akan tawasul ini hamba kita sana Allah, di tengah-tengah antara Allah dan hamba itu para wali yang jadi perantara antara hamba dengan Allah. Makanya mereka menyebut tawasul itu ndonga langsung ae lapo lewat wali barang. Mereka gambarkan tawasul itu seperti itu. Karenanya mereka musyrik-musyrikan tawasul. Padahal tawasul ini mboten-mboten. Ndonga mboten tawasul langsung ning Gusti Allah. Ndonga tawasul yo langsung Gusti Allah. Mboten enten bedane. Mung bedane ngeten. Misale ndonga mboten arep tawasul. Mas, ndonga njaluk rabi. Pelaksanane piye? Ndonga njaluk rabi.
Ya Allah, jaluk Rabi. Niku jenenge ndonga langsung. Mboten nate tawasul. Lek sing ade tawasul, misalnya tawasul bil amali sholihah, tawasul dengan amal soleh. Mas ndonga bendang bayu Rabi, nggih. Poso senenge kemis dhisik. Mari ngono maca Quran sampai khatam. Mari ngono sedekah ning arek-arek yatim arek 50 disedekahi 50.000 kabeh. Terus bengi salat hajat. Mari salat hajat ndonga. Ndongane njaluk rahmat. Ya Allah, kelawan barokah kula nglampahi. Kelawan barokah kula sedekah teng lari-lari yatim. Kelawan barokah kula nglampahi salat hajat. Kelawan sedaya amalan niku ya Allah. Kula nyuwun ndang saged payu rabi. Njaluk meniku diperantari wali napa langsung Allah? Tak baleni meneh. Kelawan barokah khataman Quran, kelawan barokah sedekah, kula nyuwun ndang payu rabi. Donga ngene iki njaluk pangeran apa njaluk saliyane pangeran? Pangeran langsung lho. Lah tawasul ngeten iki. Langsung pangeran. Tapi gak nyebut berkah khataman Quran, berkah sedekah. Bainaka wa bainallah, antara njenengan karo Allah langsung. Enggak ada yang memperantarai. Niku lek tawasul dengan amalan. Lek tawasul kali wali sami mawon. Njenengan ziarah teng makame Ya Halim. Utawa ziarah teng makame Sunan Ampel. Selesai ziarah, ya Allah, kula nyuwun dateng panjenengan, mugi ziarah kula, yasin kula, tahlil kula panjenengan tampi. Nomor kali, kula nyuwun ziarah niki waosan yasin, tahlil panjenengan hajiahaken dateng Sunan Ampel. Berarti kirim doa. Nomor tiga, kula nyuwun ya Allah, kelawan barokah waosan yasin, tahlil ugi kelawan karomah sing panjenengan paring keteng Sunan Ampel niki. Kula nyuwun niki ya Allah. Apa njalukmu jatah teng Sunan Ampel sih? Ngantene. Ini ku jenenge tetep njaluk langsung teng Gusti. Kelawan karomah sing jenengan paring keteng Sunan Ampel, kula njaluk ya Allah. Niku jenenge tawasul kelawan Sunan Ampel. Lho tawasul ngoten-ngoten niku lek diarani syirik kan yo kebangetan sing ngarani to. Lek diarani berdoa kepada Sunan Ampel kan kebangetan sing ngarani. Wong kita ndungone mboten Mbah Sunan Ampel, umur kula 70 lho Mbah Sunan Ampel. Mbah Sunan Ampel, kula pun ngalor ngidul golek jodho mboten kantuk lho Mbah Ampel. Kula nyuwun jenengan sing maringi jodho Mbah Ampel. Estu lho Gusti Allah tak jaluki lho mboten gelem. Kula nyuwun teng jenengan Mbah Ampel. Lho lek ngono terus diarani syirik ya rada maklum lho. Lho tawasul enggak ngono. Ya Allah, kelawan karomah Mbah Ampel kula njaluk. Lan njaluki langsung teng Gusti Allah. Dadi tawasul enggak ada syirik. Plus dalam hadis Bukhari Umar bin Khattab wa ashabu, Umar bin Khattab dan para sahabatnya ketika salat istisqa njaluk udan. Umar juga doa pakai doa tawasul. Allahumma inna kunna nastasqi bi nabiyyika fatasqina wa natawassalu bi ammihil abbas fasqina isqaun. Niki rawahul Bukhari. Teng bulughul maram nggih wonten rawahul Bukhari. Gusti ya Allah, biyen kita sedaya kalih sahabat ning nate njaluk udan tawasul kalih Nabi. Sak niki kula njaluk udan maneh tawasul kalih pamanene Nabi Abbas panjenengan paringke udan ya Allah. Akhirnya diparingi udan. Niki tawasul dengan Abbas. Ora kok njaluk ning Abbas mboten. Ya Allah, dengan tawasul Abbas kami minta ya Allah. Langsung Umar tengene Gusti Allah. Jadi enggak ada syiriknya. Terus ziarah wali songo sering boten. Oh, ziarah wali songo ora sujud ning maisan. Ya ora sujud ning kuburan.
teng mriku ndongaaken kirim donga teng ngene tiang-tiang. Kula nate rada gregeten kali tiang sing ngaram-ngaram. Ziarah wali songo haram musyrik. Kenapa? Nyembah-nyembah wali. Mas, itu fitnah, Mas. Kami enggak pernah nyembah-nyembah wali. Nyatane, sampeyan aja ngaran-ngaran itu. Ayo melu aku ziarah. Sampeyan ora kudu ziarah, tutno aku ziarah. Rekamen. Adakah di antara bunyi doa saya yang minta-minta kepada wali? Lah sampean gak tahu krungu lek ku ndonga. Gak tahu melok, gak tahu weruh lek ku ziarah. Isone mek kur apa? Ngaran itu. Amale tentang ziarah niku mriko ngeten. Orang-orang awam itu masih awam bodoh. Lek dijak ziarah wali khawatir keliru niat. Jadi haram mereka ziarah, khawatir keliru niat. Kenapa haram? Karena awam. Terus kula walik mawon. Lah sampean ustaz, kok gak ziarah? Ngoten. Berarti ngene. Si ustaz yang Wahabi niku ngarom-ngarom ni ziarah. Haram ziarah mereka kan awam. Khawatir keliru niat, gak punya ilmu. Wong ngoten. Lah jenengan kok mboten? Kok mboten ziarah? Loh, kan sampean gak awam. Ngulang. Kalau memang orang itu dilarang ziarah alasannya awam, mestinya ustaz-ustaz kono yo ziarah kabeh kan gak awam. Kalau ternyata ustaznya pun gak gelem ziarah, berarti karena awamnya mekur alasan mau. Nah, pesan kula sumben ziarah lho. Ajeng poso ning ya Halim diziarahi, syukur-syukur alumni sing sakniki ndugi. Sak durunge wangsul lek dereng ziarah, aja wangsul sik menisuk bareng-bareng ziarah teng makome Yai Halim ngajep ning ngajepne poso niku lho. Terus ziarah teng makome tiyang sepuh, moro sepuh sampe tunggalan. Filsafatnya ziarah ajeng poso, ajeng riyoyo niki ngeten lho para rawuh. Koyok-koyok wong neng kuburan ni nelongso. Yung anak putuku enake, tetekan Ramadan, ganjarane akeh, lipat 70 kali. Aku wis mati gak oleh tambahan. Nelongso. Wong mati lek arep teko Ramadan nelongso. Ngerti anak putune sing urip pahalane dilipat gandakan. Makane sampean nyeneng ning mbah dhisik. Mbah sok mben. Aku ketekan Ramadan pahalane 70 kali lipat. Sampean aja susah, Mbah. Sak durunge aku oleh bonus, sampean tak kirimi dhisik, Mbah. Jadi dengan datangnya Ramadan, sing seneng gak sing urip tok. Sing oleh ganjaran gak sing urip tok, sing mati barang melok seneng oleh barokah Ramadan. Itu lho filsafatnya kenapa ziarah sebelum Ramadan. Ajeng riyoyo yang ngoten. Sing mati, aduh, anak putuku mene rame-rame mangane wak pitik, lambene anyar kabeh. Aku neng kene, kepukane durung mari esuk. Ya kan lek poso prei kepuane. Engko lek arep riyoyo dibalekne maneh kepuane, ngentekne siksa. Yo opo anak putri. Nah, arep riyoyo sampean sambangi maneh, Mbah. Sok mben anak putu riyoyo seneng badhe mlebet wedhus, Mbah. Seneng. Tapi sampean aja susah. Sak durunge aku sak anak putu seneng, sampean tak seneng iki dhisik, Mbah. Iki anak putumu kabeh ngumpul khataman Quran nek kene, Mbah. Oh iya le, apik le. Lek ngene caramu wis tak restui sampean riyoyo. Aku ridho sampean riyoyo, wis senenge aku. Ngeten ulama alusuna. Arep mantu. Mantu napa? Ngrabekne anak, nyenengne anak. Tapi wong Jawa alusuna jamaah, aku sak durune nyenengne anakku tak jagakne manten. Bengi. Napa? Mene akatan bengine napa? Selamatan dong, nopo kirim donga teng Mbah. Jadi bengi nyeneng ne Mbah, meneng nyeneng ne anak. Lah ngoten. Nah, krana wau kula sebut nggih kula singgung pisan. Lek haul terus mriki, misale niki menghauli Halim. Hadis Muslim meriwayatkan Kanjeng Nabi niku kadang takon Aisyah, "Ayu yaumin hadza?" Dino apa itu? Kalau ternyata Aisyah jawab, kebetulan dino yang pas nepaki sedone Siti Khadijah. La in kana yadhbah sam
wayuqassimuha ala jarotiha wa sadiqatiha. Nah, pilih dijawab niki dino A, dino nopo yang kebetulan dino itu nepai sedone Siti Khadijah. Nabi milih wedhus dimasak, dibagi teng tangga-tangga kali kancane Siti Khadijah. Kepada mereka Nabi bercerita tentang Siti. Wah, kebiasaan ngoten lek teng pondok jenenge haul. Hari nepai sedone Halim. Niki anak-anak santri urunan wedhus mbleh wedhus disedakohne diacarakan di samping acarane kirim donga teng Halim. Acarane menceritakan sejarah hidup perjuangannya Yai Halim. Seperti Nabi menceritakan sejarahnya Siti Khadijah. Haul kirim donga menceritakan plus sedekah nepai dina sedone yang dihauli. Itu dilakukan Nabi di Sahih Muslim untuk Siti Khadijah. Menghauli bapakmu sakarmu, gak menghauli sakarmu. Warisane bagian dongane moh sakarmu. Lekmen tolong. Tapi mbek menawa sampean gak biasa haul, mbek menawa roh wong pondok haul, aja mok kritik. Aja mok bid'ahne. Itu hadis Muslim. Al-Fatihah. Saat dereng kula mandat pengumuman MTA niku Wahabi. Mbok menawa teng mriki enten majelis MTA tolong diwaspadai. Singkatan dari Majelis Tafsir Al-Qur'an. Tokohnya Hadratus Syaikh Al-Alim Al-Amah Al-Alamah Sukino. Tokohnya Hadratus Syaikh Al-Alim Al-Alamah Sukino. Niku Wahabi ngalani kirik barang. Diturung lek enten merek MTA, konco-konco ustad-ustad rada mewaspadai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.